Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi ceritane kon ndelok anu yo apa? Jagung. Kemarin kan mau ngebel wi. Jagung gak tukul. Nah, kita delok soalnya kan asmayane 2 hari. Lagi kita delok wis tukul burung. Kemarin kan ciane sing cumpur sak meneh yo. Wong itu cimepet lemah. Jadi pikiran nang. Iya, rono delok. Kan delok bawah sik. Bawah apa toh? Mancing ya? Mancing? Alah mas, bacok iki ngomong. Itu wis Ya apa ki? Itu mesti ki. Ki apa, Jon? Ruwak. Wis mesti anggere wong wis. Kok ngene? Oh ya edan kabeh. Kowe lagi tekan yo. Iki malah kayak ngene iki lho. Ngono to. Mutal ya. Gila. Ora iso nek kan aku. Kenal kowe kok. Alah. Kira kenal kowe. Beh, kolame sip. Iki piye arepe? Alah kok nutal to. Ruwak. Ora nutal. Masa? Ora. Cocok kok lho. Iki jumbo to. Jumbo. Don. Kok dia mana. Alah kok terus toh. Aduh. Loro. Alah. Terus ki lho. Pakane apa wi? Aduh. Delok sak pira to jane? Bener sak pira? Mahal ora. Ini orang kenal ini ki. Iki selaudan ki ayo to. Saudan ya. Ngono bos. Jadi Ki aku mangalor arep delok tukulan jagung, Bos. ya Rio. Ya mah? Wae mbok endi wae? Ki wong kene Bos. Tadi mun endi? Nek barin kita ning lor. Ya. Ya. Nek tukulane apik ya gak sate sulami, tapi nek tukulane apik ya langsung sulam. Nek tukulane apik gak sate sulami, tapi nek tukulane elek disulam ngono lho. Ya apa ki? Apa kombi? Woi, doh. Iya. Ya. Ngono jadi bensinnya los sak kedung ra ngarang entekno omonganmu. Ngono Bos. Bensin. Ngono jadi montor tak isi bak. Jadi diisi bak wong turu kok. Ora. Terang gemblantang. Rasane mendung Bos, tapi ketoke terang. Ngene udan yo ning kono yo pas. Pas telek nek udanan. udan enak to. Ya, enak tenan. Jadi kengke aku karo ndantar sepeda Bos, njipuk sepeda soalnya sepedaku wis dadi. Agar dijiko wi urung dadi, dah sing ngomong dadi soalnya cek masang setir ngene iki lho Bos, cek masang ngene iki lho. Jadi kita ganti setir sing tak ganti RBT Bos, RBT nyeni ngono kontane tak lanjut nek nang lor. Mbak Sri. Pripun kabare? Alhamdulillah. Mbak Sri Bos, kembian warung aku Bos, warungan sego pecel mbiyen aku sik sama ning Dawan. Ngono. Iki warunge Mbah. Mbah Tri, dhek bakal sego pecel Bos. Apa
Warung ora. Nanti warung. Oke, ya. Datang kok kayak wonge. Rene yo lenga-lengo to ngono. Enek mbarin ketok ning omah kok. Kuwi Ketoke dalah nek ning omah. Motor sekupir ra nek. Gus. Apa tahu? Bagus. Lah marana tukane nek wis apik. Lho, Yan. Omah Belanda. Omah Belanda. Ya, Kimbian namanya Riko Bian gini ki. Ya. Das lah. Riko masa ngerti Riko ya? Riko biyen sing melu padi kalau main biyen kuwi biyen enek biasa kan. Ya. Main mana? Ya lumayan. Saya makanya di Saiki mangane kok no ngandeng Mbah Mon. Nek Supi Mon. Simon. Eh? Soalnya gini ki. Ya ora harus ndawuhan ngoranku to ngene. Kulo kene marang tuwa kulon. Ya. Yo, jan yo. Yo. Hujan yo. Ayo terus bablah ngono ning mandek ning anu angko dhuwur. Angko dhuwur. Hujan bos. Nah, bos. Di lho tukulan jagung kemarin wis jerene wis ora tukul iki sing ki tukul to yo. Endi to? Iki apa to yo ngene iki lho wis apik lho yo iki tukulan ki sing ki. Oh, ki pasti ligi kalau ligi ki tengah kayak sitok. Yo ora ki Jasa. kerepen sing se Iki lho, bengkang ki lho. Ligi to, ligi renek. iki lho sing ngene iki Iki lho. ning gawe. Heeh. Iki kaya golek jangkrik to ki. Arang-arang tapi arang kadu ora maksudnya gak biar aku ora. Ngomong dia aku tukulane tetep merusak. Kita kok lagi lebone. Pas. Rawono kae lagi. Iki lame saya TikTok yo ki. Saiki piye ta wong teko pojokan ndelok kok. Tekan pojokan ngono. Iki Pales kelo tok ki. ora eneng. Bisa pira to? Iki eneng nek sing ngene iki kan gelas denane kan bacek kok yo ki. Eh, Bacek iki gak tukul sing ndek banyu tok apa gitu kok. kilo bang iki. Tidak jagung, Bos. Yo dipae iki lho. Anu. Soalnya anu di sini. Ya apa? Kapatane. Kapatane sing ngene lah. Iki gelas wis apik lho yo iki. Iki kudune sulame iki, Jon. Eh? Kudune nek sulam oh. Heeh. Jagung sak ndur dengkul. Padahmu. Nah, rong tikus pakai ya aku dekane kesel nyebari ning kan tikus iki. Bu pakani. Ini tak pakani. Iki lho. Iki neng iki. Kita sarek kita. Iki. Rono. Saiki Ya, ya. iki piye langsung piye disulami piye? Ndak langsung. Lah piye? Sesuk lho. Sesuk iki. Saiki lho yo. Lagi apa toh kita orang Iki lho. dan bagus toh. Terus 1000 ene ngene iki. Iya. Heeh. Limit ngene. Yo main jadi. Iya, omane jero kuwi. Iki pedulur iki. Iki lho jare kok jelas sepur ki. Sampai gak tukul lah ndenge. Iya. Limit Limit. sepur. Limit. Kita pengen serono apa ya kita. Tidak ono lagi, tidak ono lepas sana. Iki apa to? Usung ini karo iki apa to? Terus apa sih saya terakhir? Di anu aku dune. Iya. Jadi punahno to. Tikus ya. Iya to, iki. Lepas. Nang kana kayak jerene nek harimau nih, Bos. Kayak hutan kayak harimau. Nih. Yo ki men awake langsung pulang ya saiki. Akeh Jon, iki ora trimo saiki. Oh
Kidul apa delok? Kidul. Gak ada wong telaan iki beta ngajak sulam. Lah iya. Ayo kana lah tak dengen. Terus saya naik bengi piye? Naik bengi. Nek bengi. Sakmu nek selamene bengi. Lah naik bengi kan gak haus ya. Ya ora apa-apa. Nek esuk Misale diselami kayak gitu. ya rasa idik ya akeh kok saidik lho. Niki apa tau mae? Niki. Lho tak kelas utan jagung udan iki lho. Kasutan jagung tok wit gon jero wimit e. Tak po nanti ki. Sing anding 2 tikus tok sing jane. Mana kalau? Mana kalau Jan? Betul. Iki sing anding 2. Ndi to? Itu lingkungane 2 ki wis Iki apa iki rong meh to ki? Iki. Iki reneng no. ora aneh anggere sing anding 2. Mana andirna dheke piye Jan? Iya. Nah, oke bos. Jadi ini aku setelah delok tukulan jagung karo Rio, iki lanjut awak dhewe mulai yo sesuk awak dhewe sulam to. Guys, telepon Pak Dik. Sesuk dicepak iwine. Ya awak dhewe sulam to. Adik, sini. Oh, bos. Ya wis to, kok terus ben rodok kerep saithik ngono ya. Jagunge. Lah sombe nek jagung kerep nek 3. Kan awake dhewe nek 3 kan yo ngono kae lho. Ya to. Nggo apa? Silo mubeng duduk melingkar gelas berputar. Nah, 3. Ngono bos, nek saiki poso awake dhewe ngempet hawa nafsu bos, hawa nafsu. Nafsu ora kuat. Lho. Nafsu apa wae nafsu ora kuat? Oh, panganan. Soalnya kan kok. Oh, nek sesuk kan isu, jadi kuat isu. Coba. Nek sore ini gak kuat. Jarang kala ki kita dan lawan bisa enggak ternyata yo saya dulu sponsornya batang jadi Pak. Sponsor batang Bang. Jadi dia ngajak besok. Sekarang aku dia bengi. Jadi bengi. Ya bengi kok selam jagung malah didalani wong nyawang kok. Ono Bos. Ngono di kontennya tak akhiri sampai kene. Pokoknya sekian dan terima kasih. Pokoknya ikuti terus Jono channel bos, Kang Jon channel. Aja lali di subscribe bos, di subscribe, di like, di komen. Ngono wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.